Lan yen to ngaweruhi sira anna baqa awalidaika sak temene isih uripe wong tuwa loro ira iku nikmatun, sebuah nikmat laka kanggone awake dhewe. Minallahi saking Allah taala azimatun sing gedhe wa barokatun lan barokah alika ing atase sira wa rahmatun lan rahmat. Kene apa kok awake dhewe iki kon patuh karo perintahe wong tuwa, kon sumringah ning ngarepe wong tuwa, kon ndongakno wong tuwa, merga wong tuwa sing isih urip iku minangka nikmat sing gedhe saking Allah taala. Sak gedhe-gedhene nikmat sing diparingna Allah taala iku salah sijine awake dhewe diparingi duwe wong tuwa isih urip. Duwe wong tuwa isih urip. Ku nikmat sing paling gedhe. Berkah sing paling gedhe, rahmat sing paling gedhe. Tatamatta'u bin nadhar ilaihima wa fi dzalika sawabun azimun. Tatamatta'u kang bisa seneng sira bin nadhari kelawan ningali ilaihima mari wong tuwa loro ira. Wa fi dzalika lan ing dalem mengkono-mengkono nyawang ningali iku sawabun ganjaran azimun sing gedhe. Kene apa kok wong tuwa sing isih urip itu merupakan sebuah nikmat, sebuah anugerah yang besar dari Allah taala, sebuah barokah yang besar dari Allah taala, sebuah rahmat yang besar dari Allah taala. Mergo awake dhewe mandang wong tuwa loro, ketika awake dhewe nyawang wong tuwa loro dalam keadaan seneng nyawang wong tuwa, iku awake dhewe entuk ganjaran sing gedhe. Untuk ganjaran gedhe sangka Allah taala. Dan sebaliknya wong tuwane awake dhewe nyawang awake dhewe kok seneng, untuk ganjaran gedhe sangka Allah taala. Lah iku lho. Dadi sak bejo-bejone sing isih diparingi duwe wong tuwa isih urip, syukur-syukur komplit. Ya sing wis gak ana ya karek ndongakno kan. Sing isih urip isih bejo-bejone. Bejo-bejone menungso. Ya kok karek ndongakno karek mate kae ben diparingi sehat. Sehat, awak sehat. Donga iku paling mandi iku dongane wong tuwa. Donga kanggo wong tuwa paling mandi dongane anak. Kanggo anak paling mandi dongane wong tuwa, kanggo wong tuwa paling mandi dongane anak. Jadi saling berhubungan Bapak. Gak bisa awake dhewe saling melupa, saling apa iku jenenge nyelehno salah sijine. Jadi wong tuwa iku nak sering ndongakno anak ya bakal didongakno anak. Nah anak iku sering ndongakno wong tuwa ya bakal didongakno wong tuwa. Lah umpama kok lah wong tuaku gak tau ndongakno aku. Ya jajalah awakmu ndongakno wong tuamu. Dhisik engko wong tua lak tembus. Tembus kan. Kama fil hadis, ma min rajulin yang duru ila wajhi walidayhi. Nadharana rahmatin illa kataballahu biha hujjatan maqbulatan mabruratan.